Mulai ora no? Kira aku bisa awang ngono aja tuja. Woi, lagi sapa iki? Aja di video Mbak viral aku. Nggih. Iki kok aja nang kene, Mbak. Iki kok wis. Biar ngepreng data iki. Oh iya, Kang. Pol. Saya kena. Iki tak pol. Aja jeran lho. Iki lho. Tawa tiga ne. Ngene ne. Udah pala ne. Sini. Lah. Iki jeltane Mas Uli iki pedet engko. Yo kelarisan yo. Iki rek tali iki. Sing didik lho. Peh telu mercane Mas. Telu rek ora kelar. Rek ndal rek. Kelar. Iya mercane. Menang. Wis kari grosok iki. Yo kelarisan. Andiano. Ayo. Wes wani yo. Angine nyandi angine. Sumat, sumat. Alah kuwi sing tani rada suwe ora apa-apa lho kuwi. Anggur nah. Tarante kok dhewe sisan. Sawai nyumet ka? Matanya. Opo? Mati. Kuwi nyumet re. Wah, yang omah jaduk ongke. Eh, sing sarente nganggur. Yes. Sing masuk akeh lho sing akeh dhewe. Sing
Sing loro sempet dhisik lho ngene. Mulai dinteni sik ganduli ngono ora kanten kok. Ora reti nek